Wah, mahal lali. Selamat siang, Mbak Mona. Mimpi apa ya aku semalam kedatangan TikToker terkenal, Mbah Gomblo. Mau beli apa, Mbah? Tuku dut, Mbak. Biasa. Alah, Mbah kok ya jaga kesehatan. Nek udut ki disudo. Ben iso main TikTok terus. Ayo nek ra lali. Mbah, iya aku met sewu nggih. Iki aku mung mewakili netizen. Nek jenengan met sewu ra ndek gigi. Terus nek ngerokok apa ra ucul? Ayo dimut. Mbah enggak. Ki gigi. Matur nuwun. Nggih. Sehat-sehat ya, Mbah ya, jaga kesehatan. Amin. Gue Mas TikToker Bunda. Iya, Mbak. Kabar. Salam Indonesia. Selamat siang, Pak Menip. Aneh deh, Pak. Saiki apa, Mbah? Arep olahraga karo bocah-bocah. Welok. Isih mendalami silat to, Pak? Arep dadi pitung kok. Nyak kowe iki, Mbah. Iki kan minggu olahraga. Tur karo nggo jogo iso nggo jogo diri bocah-bocah barang. Ya wis, Mbah, tak budal sik ndak selakawan. Nggih, Pak Aman. Nderekke salam Indonesia. Aku nek ngrasake bojoku mumet dhewe. Marai lara ati. Nek layu jan ayu. Putih, resik. Aneh ya kuwi. Nek muni nesu wah hebat-hebat ya tenan. Apa iki cedak iki balangke. Piring. Gelas buat kari dhewe iki muntu ki dibalengi aku meh kena ndasku lho. Untung aku endo. Ya lho. Ha ning pantulane kena tembok kuwi meneh nggo ndasku kene nganti mlentung ngene iki. Waduh. Aku ya sabar aku ya meneng wae wis. Bu, tak tuku pakan manuk dhisik. Aku piye meneh ya wis kuwi mau wis dadi pilihanku. Ngono aku ya meneng wae. Ae kepiye? Aku kira kan ya tak elengke. Kowe malah
cicing rok. Tak kira arep ngopo. Kok aku jumpa raiku pengbul. Mas tuku pakan kenari karo pakan nilang. Tilang Oke. piro? 13.000. Oh nggih, monggo. Waduh, oh ya aku wis ngono aku ora bales. Pikirku kuwi sikile Ndara Putri. Ane lagi apik. Aku mesti kopen. Oh bojoku jan perhatian banget karo aku ki. Ane ya piye men. Nenek lagi apik. Aku iki kopen karo bojoku. Wis tau tak pamiti. Bu, aku arep mangkal kerja. Ya Mas, hati-hati. Kerja rasa abot-abot. Elingi asam lambungmu barang. Ketiban 2 tahun ndasmu malah klenger kowe. Iya apik. Elingake wis nyambut gawe kon hati-hati. Salam Indonesia. Meskipun matahari terbit dari barat, kau tetap Indonesiaku. Meskipun bumi bergoncang, kau tetap Indonesiaku. Jabang bayi. Wah, jiyo to kuwi. Tak sawang-sawang kaya wong kurang sakon. Lah, lak kena to. Jelas iki. Lan. Kowe nek kemen bos tak mbat tenan kowe. Ora Mbas. Iki ming Gojek. Padha-padha le kobes kok. Lah ngono kan penak. Kok ngendi kowe? Saka tuku pakan manuk. Wes, kene, linggo kene. Linggo. Nah, ngene yo Lan. Adewe iki wis dadi ngomongane tong. Apa-apa? Kowe iki lali apa piye? Nek adewe iki tau gawe salah. Salah apa? Lha adewe kan kondang to. Kowe nguntet nang nggon warunge Surono kae. Terus aku dhewe maling manuke Pak RT. Lah terus Yo ayo. Piye carane ngresiki jenenge awake dhewe. carane Lah, awake dhewe iki nek dadi wong cukup mesti diadani wong. Awake dhewe iki kudu mikir piye carane supaya ade cukup tur turah. lah iya ning carane wong dadi wong turah utawa cukup kuwi kepiye? Ini wae. Apa golek pesugihan iki kepiye? Wah, musyrik dadaku tumbal barang. Wong ngene wae Lan. Takon jalangkung sing ora nganggo tumbal.
Apa kowe ki iso ngundang Jalangkung? Ngundang jalangkunge kecil. Lah Jalangkunge Aku duwe. Engko bengi dolanan jalangkung bae. Apa ngerti ade takon. Iso nglebah nasib ya toh. yo engko tak ngajak kanca-kanca engko bengi. Salam Indonesia. Meskipun matahari terbit dari barat, kau tetap kubis-kubis. Andaikan bumi bergoncang, kau tetap podole kubis. Wih lah, madone ndi kayak kubis-kubis ki. Jilan yo ora teko-teko janjian jam 09.00 ya wong teko. Wong pauk ya. Ya wong penting ya wong teko. Wong ini belayang nanti. Mbok nek janjian sing tepat. Ana ndi iki, Lek? Arep ning Grambas. Ngopo? Arep ngubah nasib. Masih sing piye, Lek? Wis pokoke melu. Wah, ra cetha iki. Ya. Dendene kan ora teko-teko. Donya sih to. Aku lak yo ngenteni kanca iki kabeh. Wah, aku lek ngenteni zat mau. Arep nggo ngenteni kanca ngrubah nasib kok. Kowe iki iso tenan apa, Mbas? Dolanan Jalangkung iki. Kowe nanti opo ya? Wis tak siapke lho. Ngane kecil. Sik, Pak. Iki engko eneng resikone ora. Engko soalnya ngundak dikira musyrik. Oh, Pak, wegah aku nek nganggo musyrik. Wis, Pak, dimulai wae. Ndak kewengen kok. Ya wis, ya dimulai wae. Ndak kewengen. Sudah siap-siap toh? Ya, dimulai. Iki diwanginya kali iki. Bagian ya. Kenceng. Gemet ini. Oh iya. Jalangkung, teko. Ning kene ana sajen. Jalangkung, teko. Cepet. Jalangkung. Iki sapa sing teko iki? Sapa jenengmu? Oh, jenengmu Wage. Berarti kowe lanang. Omahe ngendi si Wage kuwi? Gek, matimu ki kapan? Ewu 908 zaman itu lagi matine mergo kowe. Waduh. Do nanti yo. Angkasi pura ono nang kene ra ono. Coba tidakane pos kulon. Aku tak takon. Kira-kira besok nasibku bisa sugih ora?
Jalangkung goblok. Wih lah, kini yo sepi. Kayak do nanti yo. Kayak iki ono montore sapa? Apa Dora Rondo apa ya? Sampai aku sing takon. Aku kan duduk. Kira-kira aku sesuk iki ndek bojo iki ayu apa ora? Gendel gosong. Wes, aku gede saya takon. Mbok bengi nomornya betulnya piro? Oh, Jalangkung goblok. Wah, kayak do ngopo iki nang kene iki. Pantes nang ngepos kok ora ono doan. Oh, iki kayak do ngopo iki. Iki nak yo dolanan dah tilik mbiyen. Yo no pengen urip penak ra gelem do rekoso. Muga-muga warga kabeh tansah pinarian karahayon, bagas waras sehat saka kersaning Gusti.